Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo kula lan panjenengan tansah muncul dan puji syukur dengan salibun Allah Subhanahu wa taala. Dan tiliman rahmat dan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ing dalem menika alhamdulillah kula lan panjenengan tasih dipun paringi kalian Allah nikmat kesehatan, nikmat kesempatan dan nikmat hidayah, sehingga ing dalem menika alhamdulillah kula lan panjenengan saged nilar supaya kesibukan donya sabulu bulan panjenengan lampah ibadah salat berjamaah dan kita mados ilmu sareng-sareng. Kemudian apa yang kita lampahi ing dalem menika dadosaken amalan ingkang shalih. Amin. Hingga menjang saged kita nikmati dengan yaumul qiyamah. Amin. Salawat wa salam kita tetap lumuntur dumateng junjungan kula lan panjenengan. Inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang jambahipun tutuhaken dumateng kula lan panjenengan pundi ratusan kang leres lan pundi ratusan ingkang lepat. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita lajengan malih terkait kalian larangan macam-macam bid'ah lan masalah perkara ingkang baru di dalam agama. Allah Subhanahu wa taala dawuh dengan Al-Qur'an surat Yunus ayat 3 kali. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Famada ba'dal haqqi illa ad-dhalal. Maka tidak ada sesudah kebenaran itu melainkan kesesatan. Terus ketika kula lan panjenengan sampun nglampahi suatu kebenaran dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala, mula di samping enten kebenaran niku enten kesesatan di dalam beribadah utai tengene amalan-amalan ingkang lintunipun. Mula kita kedah berpegang kalian Al-Qur'an lan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah sebutkan mengenai Al-Qur'an surat An-Nisa, fa in tanaza'tum fi syai'in faruddu ila Allah war Rasul ayyil kitabi was sunnati. Kemudian jika kamu berlainan pendapat tentang suatu masalah, maka kembalikanlah kepada Allah dan Rasulnya, yaitu Al-Quran dan Sunnah. Quran surat An-Nisa ayat 59. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menungso memang sering berlainan pendapat terkait kalian masalah agama utai masalah ingkang lintunipun. Terutama ketika tengene masalah agama, ketika kita berselisih pendapat, berlainan pendapat, mula kita kembalikan dengan Al-Quran kalian sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku ingkang kita
damel pegangan. Mboten kita derek umumipun tiyang utawi kathahipun tiyang ingkang nglampahi. Tapi perintahipun ing Quran surat An-Nisa nggih menika ketika kita berlainan pendapat terkait masalah agama, kita batosi ing Quran pripun, kita batosi ing al-hadis pripun, niku ingkang kita damel pegangan. Terus boten kita damel pegangan ketika kathah tiyang ingkang nglampahi. Kalian apa? Dereng mesti kathah tiyang ingkang nglampahi niku sesuai dengan Al-Qur'an kalian sunnah. Tapi pegangan kita ngene Al-Qur'an kalian as-sunnah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Dan bahwa yang aku perintahkan ini adalah jalanku yang lurus, maka ikutilah dia dan janganlah kamu mengikuti jalan-jalan yang lain, karena jalan-jalan itu mencerai-beraikan kamu dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Quran surat Al-An'am ayat 153. Terus Allah memerintahkan supados kula lan panjenengan menika mengikuti jalan Allah Subhanahu wa taala inggih menika Al-Qur'an kalian as-sunnah. Boten mengikuti jalan ingkang nintunipun. Ya wau jalan kathahipun tiyang ingkang nglampahi. Soalnya belum tentu tiyang ingkang kathah nglampahi menika sesuai kalian petunjuk Al-Qur'an kalian sunnah. Mula kita kembalikan ini Al-Qur'an kalian sunnah supados kula lan panjenengan menika selamat donya lan akhirat. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Quran surat Ali Imran ayat 3 setunggal. Ucapno en yen to sira kabeh ku bener-bener mencintai Allah Subhanahu wa taala, mula ikuti aku. Niscaya Allah mengasihi dan mengampuni dosa-dosamu. Terus ketika kita mencintai Allah, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti kula lan panjenengan kedah menjalankan perintah Allah sesuai Al-Qur'an kalian as-sunnah. Boten melenceng saking Al-Qur'an, boten melenceng saking sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ketika kita mencintai Allah, menyayangi Allah Subhanahu wa taala, perintahipun Allah supados kita mengikuti Allah lan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten mengikuti ingkang nintunipun. Kali kebanyakan manungsa menika mengikuti umume wong nglakoni. Nah niki sing bahaya. Soalnya apa? Kadang umume wong nglakoni niku wau boten sesuai kalian petunjuk Al-Qur'an kalian as-sunnah. Mula kita berpegang kalian niku wau supados Allah memberikan keselamatan kita tengene dunia maupun mangke keselamatan tengene akhirat. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, enten hadis saking Aisyah radhiyallahu anha riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatsa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun muttafaqun alaihi. Saking Aisyah radhiyallahu anha yang menghentikan bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti dawuh man ahdatsa fi amrina, sapa wonge sing mengada-adakan
sak jerone agama iku agama Islam hada ma laisa minhu fa waradun sing ora ana dasare sangka Al-Qur'an utawa As-Sunnah fa waradun mula tertolak. Dan ini sing garai amalan kita niku tertolak ketika kita nglampahi suatu amalan, suatu perbuatan sing boten enten dasare saking Al-Qur'an utawi Al-Hadis. Mangke contonipun kathah. Iki kita bahas dasaripun riyin. Dadi amalan-amalan sing gak ana dasare nggone Al-Qur'an lan tengene Sunnah niku fawaradun tertolak. Masyata amale iku gede. Contoh alif mawon. Ketika kita utai masyarakat kita niku nglampahi ingkang naminipun sedekah bumi, kinten-kinten enten boten perintah ngene Al-Qur'an kalian Sunnah. Enten apa boten? Boten enten. Nah, ketika kita nglampahi niki senajan tos sing disembelih niku kerbau atau kebo utawa sapi sing ditujukan tengene tiyang ingkang meninggal dunia, sedekah bumi atau sedekah tengene makom niku terusipun hadis fawaradun tertolak. Karena apa boten enten perintah Nabi. Jadi para nabi atau Nabi Muhammad kalian para sahabat, para salafus saleh niku boten nate nglampahi perbuatan ingkang mekaten. Nah, niki termasuk masalah ingkang baru mengada-ada tengene agama. Nah, niki termasuk amalan-amalan ingkang boten dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kathah sanget perkara-perkara ingkang baru, masalah-masalah ingkang baru ingkang dipun lampahi kaum muslimin lan seharusnya niku boten dipun lampahi. Soalnya boten enten perintah tengene Al-Qur'an utawi sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayatin li muslimin man amila amalan laisa alaihi amruna fa waraddun. Niki tengene riwayat Imam Muslim ingkang nitunipun sapa wonge sing nglakoni suatu amal perbuatan sing amal perbuatan iku muga ana dasare sangka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ora ana perintahe sangka Nabi, fawaradun tertolak. Jadi dasare niku kedah enten perintah saking Nabi. Allah memerintahkan, Nabi Muhammad memerintahkan. Niku nembe saged kita laksanakan. Padahal amalan-amalan sunnah nek kita purun nglampahi niku kathah sanget. Kathah sanget. Salat duha, salat malam, salat tahiyatul masjid, siam sunnah Senin Kamis, poso pertengahan bulan, al-yaumul ba'd, terus poso Daud, sedina poso sedina ora iki sing enten dasare tengene sunnah Nabi. Nah, boten usah kita nglampahi ingkang boten enten dasare saking Al-Qur'an utawi sunnah Nabi. Ingkang kata-kataipun umat Islam niku nglampahi. Burung karuan nglampahi suatu amalan niku sae tengene pandangan Allah, bahkan justru niku dadosaken laknat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, penjelasan saking hadis menika menciptakan bid'ah salebetipun agama menika
Gini kok jalan mewajibkan apa yang tidak diwajibkan atau mengharamkan apa yang tidak diharamkan oleh agama. Menambah, mengurangi apa yang sudah ditentukan oleh agama adalah tertolak. Sedang menurut riwayat Imam Muslim dinyatakan bahwa amal yang menyalahi agama atau tidak berdasarkan dalil agama atau dalilnya lemah adalah tertolak. Jadi agama niku mboten saged ditambahi, mboten saged dikurangi. Nek wis patokane A, iki kita nambahi A. Mboten usah kita reka-reka. Wah iki kurangi ini mboten usah. Berarti luwih pinter kita tinimbang Nabi Muhammad. Ya, berarti luwih pinter kita daripada Nabi. Wong Nabi wae mboten memerintahkan kita menambahi. Napa malih kita mengurangi suatu masalah dengan agama. Kemudian pelajaran saking hadis menika yang pertama, sunnah itu termasuk sumber syar'i. Jadi sunnah itu termasuk sumber saking Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad SAW. Jadi sumber agama. Sing nomor loro, bid'ah utai amalan ingkang boten dipun ajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu termasuk amalan ingkang kedah kita hindari. Apapun bentuknya mula kedah kita hindari. Sing nomor telu, boten dipun tampi amal ingkang dipun ada-adakan meskipun yang mengamalkan itu bukan penciptanya sendiri. Jadi umpama sing nyiptakno iku wis meninggal, terus kita amalkan amalan niku, tetap amalan niku wau tertolak fawaradun. Soalnya boten enten dasare saking Nabi. Mula jamaah kan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika kula lan panjenengan berpegang dengan Quran dan Sunnah, memang niki termasuk memegang bara api. Jadi memegang Quran dan Sunnah ingkang benar-benar Quran Sunnah itu kita pegang, niku bagaikan memegang bara api. Qulil haq walau kana murran. Katakanlah yang benar, ucapkanlah yang benar, walaupun toh kenyataannya kamu itu dibenci orang, bahkan dibunuh orang. Kenapa kebenaran itu harus disampaikan. Mula jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kula lan panjenengan termasuk tiang-tiang ingkang mengamalkan Al-Qur'an kalian mengamalkan sunnah, sehingga kula lan panjenengan termasuk tiang-tiang ingkang diharapkan Allah untuk menempati surganya mangke dengan yaumul qiyamah. Amin. Insyaallah pertemuan ngajeng kita lajeng malih hadis ingkang nomor 900 ditunggu sekali. Hadis saking Jabir radhiyallahu an riwayat Imam Muslim. Berkaitan dengan saged kula aturaken pitados ilmu ingkang manfaat kangge kula pribadi lan kangge para jamaah yen wonten keleresan saking Allah semata, yen wonten kelepatan bisa kula selaku manusia. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.